Mbak Mimin, Mbak Apri. Injih, Mbak Limbo. Wah, jan saiki wis lekas laris ora tau leren. Pangestunipun. Awan bengi esuk sore ngejob terus. Buah dari kesabaran, Pak. Ora etuk ngrantes, ora etuk kokan pangresula. Lho, iki buah kesabaran. Lah terus kula niku carane kula wis dadi pionir sik mergone. Pionir ki rabuk ki. Aku masih sik terdepan nggo conton lho mergone lho aku wonge semeleh kok apa ki semeleh dadi ki ya wong Jawa ya pionir ya men wong Jawa ki lambene dhewe kok kepruk bisa malan iki kok bengi iki galamen ta kowe iki le lah maksude ngene lho wong ki nek jenenge omongan ki kan donga lah ngresulu waduh kok anu waduh awakku lara jane ra lara dadi lara tenan waduh kok selera umum lah ki omongane dhewe kuwi numusi. Jadi dirubah mindsetnya dirubah. Wingi lelakon Kang Skawuri kokian sambat job ados sithik ngresula. Ora diterke bojone ngresula. Bayarane delalah itu rada sithik ya ngresula. Sakarang tidak ada saatnya untuk ngresula. Langsung protes. Kalau yo padha wae ngono. Tur yo panjenengan berdua nalika bener-bener job masih nol. Nggak ada sama sekali, tetap menjaga bonding dengan netizen, dengan para penggemar. Tetap menyapa kanthi wontenaken acara Sinaosa Celimen Sukipan Online menika. Sukipan Online. Saiki eneng sing takon, lho kok wis ora online? Wis laris kok online tak kene. Mboten lah. Rombonganipun nggih sampun sami ngejob nggih. Dados mulangkan waktu. Tidak apa-apa dalam arti. Mbak Tatin saking Kulon Progo men kula geret ayo melu online. Kula ngoten lha piye rasa santai wae nek kowe ana anggarane aku ya ngoten niku jenenge. Lek ngukup kanca niku ora perwira kok ya. Ha ya perwira aku perkara jan iki mbuh engko ana operane aku wis sembodo sik. Enek anggarane nek kowe aku langsung ngono kuwi. Soale kan nek wong sing gampang karo angel dhewe kudu nyrateni. Apa Mbak Tatin ki angel? Kaya Mak Cici gampang ngono. Oh nggih Mbak Mimin kula sendika mboten wonten sarengan langsung. Mbak Tatin kan wis dadi. Nek Mbak Tatin kan wong rada wingit dadi langsung tak jelaske anggarane sisan ngono kuwi. Piro? Ya 300 to nek kene iki. Kulon Progo kene ya sini kene Semarange 200 cukup kok Kulon Progo ngarani piro umume wae Mbak kahanan ngene ya janipun kula niki hari ini setel kalem biasanya kok Mimin ketemu Mbak Tatin mesti padu maaf aku wis ora mau kritik meneh lah terus jari ini nek memberi nasihat dengan banyak orang kuwi jenenge menghina yang nama nasihat itu hanya empat mata berdua. Nah, ning saking iki kebangetan. Wong dikandani nek klambine iki ijo min utawa ijo wardah, kok nganggo ijo botol men menjiloki tok bintang tamu. Nyun sewu ya Mbak, aku arep penduduk Klaten. Jarene wis ora padu kaya arep penduduk Klaten kuwi ya bintang tamu nek ra ya kudu ngono kuwi wis di ijo min utawa ijo wardah. Mbok menawa Mbak Tatin ki ora kagungan rasukan ijo wardah apa piye ngono kok oleh terus Wira, menurut persepsimu, pendapatmu. Senengane kok mancing keributan. Nek ini panjang ketok pengen darani pimpinan sinden ngono apa piye aku ya. Oh iya. Nek ketok ya ngeblat kowe kok lek. Lah melu-melu nggo lendang. Lah iya apa kok letterlek apa-apa mbok wonge mbok ciri khas dhewe, ciri khas men mudah diingat oleh apa meneh dipirsani kanca-kanca wayang mania community men ono. Iya. Oh nek Mimin ki stempele ngene, Apri stempele ngene, Tatin stempele ngene kudu ndek ciri khas. Aja plagiat banget-banget ngono lho maksudku. Apa mau stempele ngene? Stempele Mimin ki ngene, stempelnya Apri ngene. Ciri khasnya ngono kuwi. Lah kok sing nyetempeli sapa? Apri gak horor. Piye to lah sing ngetok ngono kan jenenge apa? Anu ya ngetok nek lara nyetempeli. Dari kata stempel. Iya, kata dasarnya kan stempel. Gitu. Nyetempeli. Iki dalam rangka menapa menika, Pak? Oh, matur nuwun karo Pak Pardi, sembah nuwun Pak Pardi. Sehat selalu, murah rezeki nggih, Pak. Amin. Iki mah Pak Parti ngendikane Dewi Srine Amanah Group. Lho. Iya. Bu Imam Dewi Srine diwakili Pak Parti. Gitu, Bu Hajah Sunarti. Bu Hajah Sunarti. Kermanipun ngalamune ngati. Iya. Karo jamune. Iya. Iki Pak Dalang mau nduruk-nduruk sesuatu gerwatuk awakku pilek gemrebek lho ngono kuwi. Bareng cedak anu nang ngisor
anu bencong iki terus bencong no blencong to? Blen. Oh lah. Lampu iki lho. Lah aku ngrungokke kok kemaki bareng anu cerak bencong terus semangat. Oh alah. Tuas aku lek dandane tak pol-polke ngono wis dikon ngono ki ra isono. Masa Mbak Tatin terus iki yo bar mulih saka Kalimantan Selatan wingi to sampean berdua. Iya toh bar saka tanah laut ya bar pedhok Pak Pardi yo. Kula tadi kok mboten kesel le nyambut gawe. Lah kesel awane mung seneng. Ah kesel. Lah kok ya dijiwiti tuh Mbak ternyata cantik banget beda sama di YouTube. Di YouTube kelihatan ini tapi cantik banget. Aku ciwal-ciwal ngono kuwi ya. Arep nesu piye penggemar. Ning enek sing seruing-seruing kowe ra krungu. Ngapa? Ning tuwa iki. Wong wis ora kok. Beda karo YouTube kadang nang YouTube kan ketok piye ngono to, wajahe kok kaya Rainaga ngono to ning YouTube to. Ning kasus nyatane kok merak ati. Lebih lebih humble, lebih down to earth. Down to earth apa? Anu membumi. Wong ora sombong, ora takabur. Dadi kowe bangsane Uwi Gembili ngono kuwi. Bangsane uret. Kan wis go kentang kok. Diaturke kalian Pak Imam nggih kalian Bunarti nggih. Mimin Apri sedelasan kanca-kanca Sanggar Cemara matur sembah nuwun nggih. Satemah di masa sulit tetap bisa berbagi. Nek berbagi di masa luang wis biasa. Aku sugih. Sedekah biasa. Di masa sulit seperti ini masa pandemi isih kersa berbagi, iso kersa amanah peduli. Ya. Kaya kowe ya peduli. Aku ya peduli. Karo yoga kowe ya peduli to. Peduli. Yoga-yoga sing ra diopeni bojone tak liwetke. Ora dibake lawang tak gawane kunci omahku lho. Kurang piye ta aku. Nek mung sayang karo bojone dhewe iki biasa. Bojone wong lho tak sayang. Kurang piye aku iki. Oh, berarti wingi anu sing ngrebab ning ngomahmu kae mergo digawani kunci. Nggih, kula betani kunci sedaya. Pokoknya kanca-kanca yoga nek etuk ulat buket saka bojone monggo katuran pinarak wonten dalem kamangga inggen. Kaangga inggen. Aja engko babak bundas. Lah ngopo? Brengosmu iki lho. Hubungane apa to, Pri? Lah tringi-tringi kok diparut. Yo, Mbak Tatin kon ngadeg sisan nek ngono. Kalih Mbak Tatin. Aja ninggal aku trimo gonceng. Wiwitku janjine bebarengan, bareng-bareng lambe abang terus kekiwan. Proliyane mbok aja ngece, mbok aja ngece. Lamun ngece kaleh tempe burine. Proliyane mbok aja ngece, mbok aja ngece. Lamun ngece kaleh tempe burine. Aja ninggal aku trimo gonceng. Wiwitku janjine bebarengan, bareng-bareng lambe abang terus kekiwan. Proliyane mbok aja ngece, mbok aja ngece. Lamun ngece kaleh tempe burine. Proliyane bisa meneh. aja ngece, mbok aja ngece. Lamun ngece kaleh tempe burine. Aja ninggal aku trimo gonceng. Wiwitku janjine bebarengan, bareng-bareng lambe abang terus kekiwan. Proliyane mbok aja ngece, mbok aja ngece. Lamun ngece kaleh tempe burine.
Wis Mbak Tatin. Sugeng dalu, Pak. Nggih, kuwi mau dingonokke karo Jeng Mimin kuwi mau lho. Jeng iki mau lagune pun nyemoni ya. Piye Mbak Tatin? Mbok aja ngece. Lamun ngece kaweleh tembe mburine iki sapa sing ngece bakale keweleh. Weh. Lho, rungokno lho Lek. Rungokke. Ketoke Mbak Tatin ki wis anu lho iki. Tingkat dewa lho ki emosine wis. Iya, iki perkara klambi ya dienggo rambatan, ya ta? Berharap ki wong loro gek ndang gelut gek wis ngono karo. Iya. Aku nek gelut dadi ngono. Iya. Mbak Tatin. Injih, pripun? Mulai. Kados ingkang kula aturaken sekawit. Injih to. Seragamipun menika ijo wardah utawi ijo min. Inggih. Umpami penyan boten kagungan utawi nembe teles. Upaminipun nggih, Mbak Mimin kula ngagem niki dos pundi? Oh, kula konfirmasi kanca-kanca langkung rumiyin. Merga sak leker genthonge Sanggar Cemara menika kula ingkang kapiji ingkang kapasrahan. Menawi Bu Susi menika rak business woman. Nggih. Mak Cici abot le momong anak. Pun didelegasikan kalian kula. Ngendikanipun Pak Mulane, apa-apa ki aja tok tandangi dhewe di manajemen didelegasikan. Nek apa-apa kowe koplak ora bakal iso ngayahi dhewe kados wonten ngendanipun Ki Mulyono. Nek panjenengan kok dadi bintang tamune Ki Mulyono kok ora gugu karep kula mung nganggo angger-angger dhewe menika nyun sewu. Ora nesu ya kudu nesu. Lho. Monggo fans fanatik panjenengan badhe menghujat kula monggo. Kula namung ngaturaken napa wontenipun. Monggo. Mpun dereng. Cara alus ora iso disemoni ora dimirengke. Gek dikekrek gek wis. Kok dikekrek piye to? Kayak kok ngisor lho. Nyun sewu. Nek menika natoni penggalih panjenengan kula nyuwun pangapunten. Mboten. Sing ngandani kula niku sinten? Ra ono, meng Mak Cici. Jenengan apa ngandani kula? Sesuk seragame iki Mbak Tatin ngenten ngandani. Aku ora melu-melu, pokoke aku ora melu. Kok ora ngandani kok malah unek-uneknya iki maksudnya piye? Kaweleh tembe mburine. Lelele. Saking rumah kula sampun. Lho, saking rumah kula lho. Kula dereng lho. Panjenengan niku dereng matur kalian kula. Meneni Mbak Tatin besok seragamnya. Oh. Dianggap Dara Putri ratu. Konjok penyanipun Mbak Tatin. Benjak ngagem ijo wardah kudu sungkem ngono, aku kudu mindik laku dodok. Kudu dihormati. Sing njaluk sapa? Kudu dipundi-pundi. Sing njaluk sapa? Tak ada. Wis tak atur kita. Nek Mak Cici ki berdasarkan mandat dari Dedek Mindola. Umur tua Mak Cici. Nek mandat nenten mriki teng tangan kula lho didelegasikan. Pak Mul nika milih wong nika dipijing wis ditintingi langkung rumiyin. Nek milih duwi kekalemen mesti ora tegas. Mak Cici pun repot ayane akeh. Kula matur ngalih Mak Cici. Mak Cici, saya ijo mintu belum punya. Nggih enggak apa-apa, Mbak. Tuku. Tuku dite sapa? Bintang tamu kok le. Lho, meringkos semen bintang tamu lho. Disebut bintang tamu ya abot sanggane. Tuku meringkos semen. Nek perlu apa duwe didol, ta? Ngapa? Kok Mbak Tatin duwe apa? Bintang tamu kok tipis. Mbak Tatin duwe apa sing payu didol? Ya monggo duwe dhewe. Nek aku adol awak, nek kono monggo terserah. Nek aku kan. Yo nek Mbak Tatin yo. Ya apa mas-masan apa-apa duwe sing duwe apa? Kene wae iki sing nengahi aku ya, aku ora mbela kowe ora mbela Mbak Tatin. Wis apike kowe karo Mbak Tatin pudoh rasa nggo klambi ngono wae nekmu. Kok perkara klambi kok dadi masalah. Nek kono wudo ora masalah, ora ono apa-apane. Lah aku nek wudo ya aneh. Dadi Siskae. Oh iya weton Kulon Progo. Iya, kaya ning Kulon Progo. Sapa kuwi? Sesuk melih napa-napa. Ya apa Siskae? Iya. Siskae. Sesuk melih pripun? Sesuk melih nek enten wong nyun sewu ora kudu aku sing ngomong, mbok menawi Mak Cici ingkang ngendika apa-apa diningke. Soalipun benten menika ten bahasa kamera ya ora apik. Nggih, lah kula biasanipun nggih padha ndilalae pas niki kula niku duwe bahane ing ZK dereng sempat wong. Sewu alasan. Nyata lho. Wasis kento basa. Mak Cici nek ngandani 1 hari sebelum. Wasis krumpaka basa. Ora maido nek penyan wasis. Karepmu muring-muring ya karepmu. Janipun kula lingsem lho nek berdebatan panggung menika. Isin kula menika dihujat para
pamirsa sing fanatik kali penyanyi kok atiku ya lara. Aku wong wedok ki aku ya ringkih. Ya itu kan kaweleh tadi lho. Jenengan muring-muring karo aku ora ngapa-apa ya dadi nek-neknya ya kudu diterima. Aku jane isin darane mung adol padu isin aku. Atase seniman mumpuni pinunjul saka laladan Klaten kok kaya ngaten menika kula. Kayak duneke lho, ngapa men ngono? Krungu ora? Perlu bersandar nang nggone sing ngendang kuwi. Heeh, ketoke. Lek nangis ki lumrah ilune ning mata kok ning irung ae to. Duwe lekas ngekek terus lho. Dadi tuan rumah ki ora dadi tuan rumah ki ora gampang lho. Nggih. Piye njaga atine tamune? Piye aja nganti tamune kesinggung? Piye carane upama melu maratuwa aja nganti atine gebeset atine tangga aja nganti penyanyi tamuku tak hormati. Nek kesangeten kok Mbak Tati. Kula niku malah menghormati panjenengan cok seneng nganggo lendang, kula nggih pun nganggo lendang. Engko ndarani aku ora padha karo jenengan. Ning ki mau malah dunekke kok darani tiru-tiru lah. Darani plagiat. Sing bener iki sing endi? Aku kan padha jenengan apa kan ora ngono lho. Nyontok etuk. Ning trep digo mimin dong mesti pantes digo tatin. Lah iki berarti ora pantes. Trep digo mimin dong mesti pantes digo kowe. Dinengke ngoten menika. Oh kan rambute diabang bergatak kaya londo, patut kulitane resik. Nek digo sampean dong mesti peni lho. Lho, saniki perkara lendang. Iki aku patut apa ora? Tadi malam aku mimpi kawin. Kok gur klambi kok ora rampung-rampung lho kat mau. Kadek kupingku ki panas lek ngrungokke. Men, ra apa-apa men dirampungke siki. Men lega atine. Mbak Tatin. Injih, pripun? Jane kula matur ten pagelaran wayang ten pabrik niku kok isin. Ket mau isin kok ya nesu terus. Mergo nek ngandani iki mung 4 mata aja nganti suket godhong aja nganti krungu. Ning saking penyanyi kesangeten paribasan lambe sak tumang kari sak merang lenggane ning ora tau dienggo, ora tau direwes. Nek jenenge ra duwe iki ya ditukokke ora diseneni. Oh, ngomong jaluk ngono ae. Ngomong jaluk ket mau ngomong tin ngomong. Ganti acara meneh. Alah. Di jaluk kon nukokke dadak lemu ngalang-alang. Kene. Lek aja dintek kuwi DDP nggih iki lho. Ya semen ra apa-apa wani perwira kok. Ra apa-apa. Ra cukup nek ming 100 ya. Ya 150 abrak bakal karo tengah meter kok larang men gak bakal model apa. Lah iki piro regane? Kalau ini mahal. Kan di kulit harus mahal. Neng kulit pura mesti cocok gatel. Iki ya gatel kulitan toh. Mahal. Ini gatel. Kain ki ya pengaruh ning kulit tok lho. Iso lho malah aneng kulit glodok ngono ki kan kulit keraton apa-apa masuk. Oh nek kulit keraton ki nek kadas, nek kurang. Ini serius ya tak laminating lengene. Oke, fix. Fix. Matur nuwun. Tiga anak wedok, ora nggo kowe. Lah jare nggo tuku seragam. Kowe perkoso iso golek duit dhewe kok. Lah jare nggo tuku seragam kok perkoso kuwi. Lho anakmu wedok. Turun Bude. Ora kudu turun Ding, ora kudu terima kasih. Lah iki kurang nek nggo anak wedoke biasane ora semene ya. Oh, lah iki. Lah piye? Ngangah-angah kemronggo. Lah ya, lah jen kurang lho cek cawe. Urip ingkang sakmadya Mbak Tatin. Nggih. Lah apa memang dicukupkan? Ora diturahke, cukupkanlah kehidupan saya. Cukup ki angel. Aja golek turah, cukupkanlah. Oh bojoku belanjane 50.000, cukupkanlah ya Allah. Oh belanjane bojoku ngenteni seminggu, cukupkanlah kita awer-awer nggo seminggu. Ngulir budi kudu wases wong wedok daringan saupamane kok ngene dadak diajari meneh. Tiada mungkin. Satu pondok ada 2 cinta. Ada 2 cinta. Ketoke iki ketempelan demit Kalimantan kok. Ora. Lah lek men ki saploke bar flag jarene. Sensitif kok Mbak. Ora lho jenengan matur nuwun saestu menika. Kanggo anak wedok. Kanggo anak wedok apa wis damai, gek nyambut gawe bebarengan sing bahagia. Dadi lek njuk ngapura ora mung lambene tok ning fisike Mbak Tatin yo ngapura. Lah iki kesempatan Mbak Tatin yo ngapura Mbak Tatin yo ngapura. Mbak Tatin sok cantik jelo-jelo. Lah iki wong lanang tenane kok yo padake. Aku digodho wong wedok ya ora digodho wong lanang. Ora nek. Umume wae Mbak. Kono digodho langsung ngene kok. Digodho umume wae Mbak.
Wong wedok ya. Anu jinak-jinak merpati. Oh, mboten Mas, kula pun kapengku dening kakung Mas, ampun Mas, mungkin ndak rusak peseduluran ngono iso, Dok. Piye sing kan kudune ngene to. Ampun Mas, kula pun kapengku dening kakung. Eman-eman le seduluran kali panjenengan ngono kan penak to. Biasa ngono lho. Ngeleh to. Nek iki bae ngeleh. Nek ngono kita. Urung kok betange kelimbuan kok. Jan, blek muring-muring iki gur ngeleh. Ngono kuwi ta. Aku ya lali, biasane nek ngono kuwi ya. Lho, sosis semene iso gawe legane wong. Lah biasane ra ya sakmono to. Ya gedhe nah to. Anu. Plastiknya sisan. Ngilani aku. Wis kebayak wis rampung ya, wis rasa dirembuk meneh. Iki sing salah ya dalang yo. Piye aku meneh. Salah. Ket wingi tak tembungi Pak tukoke seragam ya ora tukok-tukoke. Wis ya. Ndi? Kae sing werna sijine sing abang lho. Lah sing ngene urung duwe lho. Lah iki aku malah ora ngerti kok iki. Nek nembung ki kudune jenengan, ayo kita jalan berdua yuk. Ngono ta. Yuk kita beli seragam yuk ngono. Oh iya, sesuk carane ngono ta. Nek ora ngono ora ditumbaski. Aku wingi ya wis ra dijak nang Kalimantan ya. Padahal bupatine tanggamu lho, Tin. Lah, pundi? Sentolo. Oh nggih ta? Pak Sukamto itu aslinya Sentolo, Kulon Progo. Tahun ngarep ya. Bunderi sik. Kesuwen Mak tahun ngarep. Bunderi tanggal 3 Desember. Lah niki saiki Desember. Tahun kan. Nek Tatin ngantek digawa ning tanah laut nyun sewu kula sing lengser. Wah, wis apa meneh. Cek tahun ngarep ki Lek. Ibarate negara ki apa prameswari loro. Weh. Negara prameswari mung siji. Oh. Garwa Pademi menika mung siji. Ora ana kok prameswari loro telu. Kowe nek ngantek rebutan piye-piye rebutan kikis, rebutan warisan. Nek garwa ampel monggo. Ora iki masalah wigati, Pri. Aku nek wigati mah aku nek dialang-alangi. Ya sing sabar. Nek penyan wis nganti mimin kok mriku katut nyun sewu kula lengser ora ning sanggar Temar ora apa-apa. Isih tahun ngarep. Oh, isih tahun ngarep. Heeh, ning jare Mas Welut kowe isih ora ngono. Ya apri kok. Namu dibilani balik ya Allah, apri namu dibilani balik. Ya Allah, apri iki. Lha kowe kira sak rembug prameswari wong isih tahun ngarep kok. Walah. Aku mau ngandake nek garis keturunan iki men jelas ngono lho, Pri. Nek garwa Pademi iki mung siji perkara diambil loro telu papat ya monggo ngono lho. Nek Tatin iwake ya nek nganggo cara walus. Nek nganggo kono nganggo magic apa piye ra ya aku ya anu to jenenge. Kapresmu ilak ono sik ngono. Nganggo apa? Ora ngerti apa-apa sing pengalaman tak ya jenengan to. Ya nek menawarkan karya, oh mimin guys saiki Magic piye? Magic. Maksudnya ngeten lho. Karo magic apa ayo. Ayo. Mosok tisu magic. Magic apa ngono kowe iki jan pikiranmu ki gur nggon kok ngono wae. Wegah aku. Maksudnya ngene lho nek bersaingno karena karya. Oh, Tatin suarane apik. Aku ora iso ngikuti suarane Tatin. Oh, aku tak ajar beksa. Oh, beksa kalah karo api. Oh, tak ajar karo wicara. Lho rak ngono kuwi bersaing sing sehat men dijak pakmu utawa dalang-dalang liyane bersaing sehat. Ora kanthi cara ndukun kowe, nyantet kowe, terus raiku jane rugi-rugi digawe dongos-dongos piye carane ngono kuwi men ora seneng iki. Ben ketok tuwa. Ketok tuwa ngono ki aja. Aku mudeng kok lemen ki muket mau gur muring iki ngopo. Ngopo? Garwane ora eneng, togok. Togok ndi? Togok eneng kok. Endi? Oh ya Allah. Rene sik gok, kene. Bojomu tambah nono ki. Muring ae. Kene salaman sik kene, salaman. Togok. Kene munggah kamu sik. Togok Pandoyo. Iki di anu lho ya diberkahi para-para guru-guru saya lho. Nggih. Ada Pak Kasim, Pak Kusni, Pak Kasim, Pak Kusni, Pak Kasim. Pak Gangsar. Pak Gangsar. Ndang sembuh. Mugi Enggal. Pulih. Senggang pulih kados ndang mayang meneh. Gojek-gojekan karo aku. Dosa kula kalih penyan kathah lho Pak, nek gojekan mesti nyantak bomi terus. Lupute kula ngapunten ya Pak. Wong nek gelem ndodok keluputane iki ya Allah. Gusti Allah paring pangapura kanggo mati kok kowe malah maksudmu apa? Maksudmu apa? Aku njuk ngapura tenan lho karo Pak
gangsar ki mergo aku nek gojekane Pak sok kadang kalau kemajon kelantuk. Lah kene ya ngerti. Lah kok yo ngapura kok kowe. Ya ngapura Mbak Tatin barang no kowe. Asiut kan. Kaya ngono lho njaluk ngapura kok megah. Wis biyen tinteni wae. Tinteni apane, Mbak? Tinteni apane? Aku meneng wae kok ora ngopo? Tinteni apane? Lah apa? Lah pengen apa? Macem-macem. Kok kodame metu Macem-macem. Gak kaya Kak Apri. Mboten niku namung ngimutaken kita kalih Mbak Tatin sesuk meneh men ning basa kamerane ya men padha upama ora kok ngene men sing madha rupa ngono lho Mbak. Nggih, nyuwun ngapunten bab klambi kula niku dereng duwe. Kula sampun matur kalian Mak Cici, yang penting nuansa hijau gitu. Dino iki tak ngapura ning sesuk aja dibaleni meneh ya wong. Sesuk nek aku salah berarti dalange sing salah. Oh iya ono. Mergo aku rung menehi seragam. Sesuk duwe seragam anyar. Saka Bu Ani Pitria. Kula ya katut mboten ya. Iku kan tunggale sing biru kae. Oh nggih. Itu. Asih. Heeh. besok nek nuansa ijo kowe anu wae. Kemula ramban ae ra is nuansa ijo. Ala dhisik kemul rambane ya ora apa-apa kok. Tak dingek, saiki aku didik mimin terpandang kok. Terpandang. Yo. Sak lagu sih, sak lagu dulu. Manah nggih rene nengah kene mengane. Sak lagu dulu, nggih. Sik dari Pak Joko Sutrisno tadi ya. Podang kuning. Podang kuning ya. Podang kuning ya. Nggih. Dibawani sik podang kuning ya. Kontes bawa lho, lek iki kontes bawa lho ya. Kontes bawa. Ora gur muring-muring. Mau jarene anu kualitas ora mergo nyantet. Perlu diluruskan. Kontes ki ora nek seni ki ora ana ajang paribusan sing paling apik. Nek lari sing nomor 1 sing ngarep. Ning nek wong seni ki ora kudu apik-apik ning maksud ora kudu padha. Selerane masing-masing taste-nya beda, rasane beda. Rasane apa? Mbak Tati ning rasane. Tamune rung dileboke lho tamune. Kapresmu. Apa nek jenenge? Anu kuwi. Kapres. Oh, kapres. Kapres saka anu mau. Gabres. Oh, gabres. Suzis. Ayo bawane kapan saiki. Mbak Tatin sik. Nggih, kudu mawahi apa manut? Podang kuning. Oh, podang kuning. Pundutane podang kuning kok dawahe apa? Oh, alah. Ora ketekke soalnya ming kepengin nesu. Wis sosis siji mlebu kok isih ora fokus. Niku kupinge flek niku lho. Kuping kok flek apri. Kok flek kok kuping ta? Lah jare flek kok. Flek kira yo rahim. Wong ayu ki mung kerusak klimahe mesodo di surak. Coba sing ayu. Kula. Oh iya. Monggo wong ayu. Nadyan wujute mung peksi. Apa? Kak Apri lho. Apa? Wong nek pas wae nyanyi ki fokus. Lah iki dibisiki aneh-aneh aku ya dadi. Bisiki apa? Nadyan wujude mung manuk ngono. Waduh. Oh, duh. Beksi iki manuk. Nggih. Ning ora kena diganti manuk, guru lagune kok tak salah. Nggih. Ya. Agawe talining prangta. Ya. Lalu. Pindah mboten? Sik siji meneh. Oh nggih. Alus manis nang make bagian iki rak part paling angel. Nek ora duwijone sing ngangkat ki ketoke koyo kurang piye. Ayo Jo. Jo. Iki bagian rodok medhit dhuwur. Sliramu ora kuwowo ngayahi to, No? Mboten Gusti. Ora kuwowo. Oh iya. Dadi kudu tetep pakare. Pakarnya. Pak Kasim, Pak Kusni, nggih. Pakar. Pak Sri Mulyono nyun itipalilah panjenengan nggih, Pak Kasih.
kaya kelangan enggok ning gonggongane pas lho sing ngene kaya kelangan enggok ta iki mau kaya elangan enggok kaya merucut ning kok gonggongane pas nek wong ora lantip biasane nasar dalan buntu wis mandeg grek ning aku kaya gejeglong ning gonggongane pas oh kuwi mergo dwija levele ya dados ora mung pinter ning kudu smart weh pinter aja tidak cukup harus cerdas weh iki lho tatarane ngono kuwi carane ngonten iki wau nggih lalu golek isi podang jenar iya kejaba sliramu suarane becik Mbak Tatin nggih mung caos pemut kalian panjenengan apa meneh Kang Mas panjenengan Pak Bambang Wiji Nugroho menika sok kadangkala serawung kalian dalang-dalang Klaten oh nggih kula merangguli piyambak dolan wonten soran dalemipun Pak Kusni wonten dalemipun Pak Kasim nggo ngraket kelipah seduluran aja pewe sliramu dadi bintang tamu menjilo terus wegah serawung aja nganti sesuk dolan Mak Cici Mbak Niken Mbak Dwi sowan marang Dwija lah sampun to mbok menawa ta heeh jenenge kok yang terakhir gundulmu April sapa kuwi mau April mbok menawa ta ibarate nggih jenenge sindenku ki ilmu sindenku iso wae tiba ning nggonamu iso wae sing bakalan iso ning duwi ibarate wong ki cara mono apa jenenge nyantrik nek lanang nyantrik kowe mentrik sik ning nggone mimin apa sapa men oh sapa ngerti tusing sinden ki engko ning anu ning kasok ning nggonamu nek nek ora gelem srawung sapa lar ngekek ilmu lho ngono lho iki piwulang lho iki piwulang Kang Masu wis srawung kowe nek gelem ya srawung karo kanca-kanca sinden ning mak cici sik ya ora apa-apa ning nduk dhisik ora apa-apa ning punjere pancen ning nggonku nggih kula sampun cuan tengen jenengan to riyen nika ning kan ora nggawa apa-apa lah wong jenenge ngajari kok njaluk apa-apa ki piye ta iki bakune sowan ning wong Jawa rak nganggo until-until apa priye ngono ki mung perangken tukokno pakan wedhus ngono rak ya wis Tamen monggo laju nggih iki anu disiarkan 3 channel nggih nggih Sanggar Cemara 2 nggih Haji Sun nggih sama Duo Sinden Duo Sinden official Duo Sinden official penontonnya ya 500 luwe alhamdulillah soalnya Sanggar Cemara lagi macet ya ora dadi ngopoh nggih yo iba bunga ing atiku nyandeng bisa dadi Oke, yuk langsung podang kuning. Esok awan ning omah wis ora kerasan kaluyuran anggole isih tak sayang mobeng-mobeng pinter anggon goleki ora krasa esok awan nganti wengi
Kuning sampun dipun pinangkani luar biasa kene ya kompak kita kompak bertiga wis jian ya duwijane sapa sik ra ngono to Kak Tatin nek kula niku nek ndek masalah selesai hari itu habis itu jangan memendam kebencian ya Pak Parti diwangi Pak Parti monggo monggo Pak Parti tindak mriki kula antosi Pak Parti minggah panggung sesarengan mimin angga inggih monggo Pak Parti iya nggih was niki nggih matur suwun setel kalem Limbo nggih dalem baripun tawi napa nembang no Pak alusan lho Lek Pak Parti ki alusan lho halus lah kula lek joget niku anu pinggange mboten kuat tanggal 8 min tanggal 8 oh Januari mugi-mugi sedaya manggih gampil amin nggih Apri Mbak Mimin tindak malih dateng Kalimantan iya lah menika Mbak Tatin nah karek persetujuanipun kalih nggih nyiloreng produser nggih anu nggih panjenengan dawuh Mbak Tatin kok sampun trep ning kedahipun wonten nyon sewu seleksi alam oh iya wonten kedah wonten seleksi alam anu sing alam gaib menawi Mbak Tatin tindak panjenengan mboten ngoten mboten nggih oh sampun ngaten ning nek Pak Tatin ki menampilkan karya-karya ingkang sae nggih mangke saged kula katrol Lah bawaanmu kok timbang. Ngangge napa niku ngatur ingkang baken kula wonten mrika benjang bubuk wonten dalem panjenengan nggih. Oh nggih mboten napa-napa. Nek monggo mawon. Kula mengke kalih Pak Mul iku ngertos ki ambak to. Piye nek karo aku piye. Tak jaga banget iki sahabat lesok duluran ngoten lho jenenge. Terus. Atus saka Bu Susing kok atus pelayune kok aku. Rumangsaku kok kaya kaya tenan-tenan. Aku gagas pom aku wedo asli terus ayu tenan napa ora wis ngrusak negara ya. Umuke iki. Nggih Pak paring dawuh. Napa nembang jamune? Pripun? Terus suwun. Ingkang sepindah dalem namung paring dawuh rumiyin Pak. Nggih, bareng matur malih namung monggo kita sedaya nyuwun mugi-mugi ingkang menapa nika sami ngasta pemerintahan nika saged migatosaken kita sedaya. Kiriyen Pak. Kula wau ki terus pundi? Mas Jalu wis nyepaki blangkon kok malah dadi lali ki piye iki monggo. Lah apa to? Lah menika. Lah dalem nggih pun didhawuhi mengke ngasta sarung nggih Pak. Kula nggih betul ngono to mriku.
Wis, iki terus dadi lali kabeh iki piye ta iki mau iki weh jan. Napa-napa nek mboten kula imutke menika tuh wonten menika lho nek tak sedhe lho napa ndak apa-apa kudu aku ayo prameswari ya. Lah mangsa kula pasrahke majalu kok ya terus kok ngene iki lho. Apa-apa kudu kula sing turun tangan. Bos kabeh ya wis dicepake. Mongko ki apike iki fragmen ya to Pak Parti dadi Den Mas Broto. Ngono lho. Apa ki sok nggih sok ning Banjarmasin mawon nggih. Oh nggih, anu tapi diajari riyen. Oh nggih, nggih. Ngono engko terus anu Kak Mimin sing dadi sapa, Pri? Anu Guna Seco warok anu. Oh, sing dadi warok. Seco Darma aku ngono warok ayune kok dadi warok. Wong ayune kaya ngono kok dadi warok. Sumitene ra Mbak Tati. Edan lho, kudu edan lho engko. Aku dadi Nyi Bupati Debyo Ngalim ae. Dadi pawakan kan pawakan ngon ratu. Kudu Nyi anu ta. Nyisih ngono. Nyisih. Oke aku. Oke. Pak monggo Pak. Nggih. Kawula bali mugi-mugi nggih kita sedaya nyuwun mugi-mugi ingkang mangku pemerintahan menika saged menapa menika nggih memperhatikan kita semua. Nggih. Oh iya lek lagi mendo terus enek sing anyar apa-apa dilarang melih ngoten lho terus mesake. Nggih, nggih. Nalika semanten nggih kathah rencang-rencang ingkang menawi mboten WA nggih inbox niku dodolan. Oh, pripun, Pak? Enten sing nawakne ketipung, enten sing nawakne gareng, enten sing nawakne wangyang. Oh. Lah terus ya seniman terus memang mboten angsal pintas lah terus pundi. Lah mongko rezekine ki nggadahi ciciban ngrumati anak bojo. Nggih. Nggih. Rezekinipun nggih saking anggenipun sami nggelar pagelaran niko, rame-rame dilarang lah, dilarang lah terus buyar kabeh kan ngoten. Nggih. Nggih menika mugi-mugi mawon menika dados kawigatosanipun sedaya para pangarsaning pemerintahan. Amin. Amin. Mugi-mugi apapun namanya mbuh Omikron, mbuh napa mawon wis ora mbebayani. Varian-varian apapun yang muncul bagaimanapun juga sesuatu kendala bisa diatasi. Napa mawon hambatan bisa dicarikan jalan keluarnya. Yang penting niku bikin peraturan monggo, nanging solusi tetap kedah dipun kedepankan. Nggih. Terus ora usah meden-medeni goleki solusine ngoten to nggih. Dek medeni sing ajeng pados rezeki niku sing lajeng anu mesaken. Nggih. Makaten nggih, matur suwun. Nggih. Lajeng? Ya, nembang to. Weh, nggih. Bawa Pak Parti. Kula tak ajar. Kula wau pun aturaken kali Mbak Limbo. Nggih. Kelangananipun juragan kula nika. Nggih. Salah setunggalipun langgam ngalamuning ati. Oh, ingkang nyekar panjenengan nggih. Pak Haji Imam Abrur. Kangge panjenenganipun ora ketang kula mboten apal terus nggih mboten pati iso nyanyi, tak isak-isake tak wanek-wanekke. Weh, khususon. Niki menawi dibawani nangge napa nggih? Napa mawon saged? Larasipun pelok 6. Golek anu sik, golek pelok 6. Krepekan sik. Asmarandono saged. Kagem Pak Imam Abrur. Khusus kunjuk dhumateng tiyang sepuh kula Bapak Tuan Ibu Haji Imam Abrur. Mugi tansah pinaringan kesehatan kebagaswarasan sedaya ingkang dipun sedya tansah saged kinayuh berkah dayane sedayanipun. Amin. Pinaringan panjang yuswa kangge momong sedaya wong putra-putra beliau niku kathah. Nggih sedaya para karyawan-karyawati Amanah Group sedaya rinengkuh pinangka putra makaten. Total wonten sekitar pinten, Pak? Nggih, mbok menawi sedaya grup mbok menawi nggih badhe ngancik 2.000 karyawan. 2.000 karyawan luar biasa. Nggih itu yang diayomi secara langsung nggih. Nggih. Belum circle-circle yang tidak langsung. Belum termasuk mitra-mitra kerja utamipun menawi kados to air mineral menika kan
melibatkan ratusan ribuan distributor. Menika. Nggih. Nyuwun ngapunten nggih Mbak Mimin, Mbak Pri, Mbak Tatin. Kula ngenteni wektu menika. Mboten. Menika ora acaranipun panjenengan. Nggih. Kula tak ajar bawa ajar nembang mengke menawi wonten lintunipun nyuwun tulun dipun bimbing. Nggih. Matur suwun. Menawi larasing mboten pas nggih mengke dijae mawon mboten napa-napa. Matur suwun. Napa niki asmara Ndana napa Sinom? Sinom. Dandang kula. Dandang kula nggih. Rembulane sumunar dadari. Wei, Pak Dalang kok sih? Iya. Lintang-lintang hangebeki tawang. Terus pripun, Mbak? Pating kalep biar cahayane wanci ratri wis larut. Terus suara angin sumripit ngitit saya gegerit manah ingkang nandang wuyo ancang-ancang ora kuat ya. Mula kudu kudu sering-sering mayang ngoten ben terlatih. Kula niki lajeng mayang mesake sing ngiringi mesake sing nonton. Mboten napa-napa ora dibayar kok. Lalu kataman loro asmara duh kusuma wilangan songolan kalih entuk 11 mugi welas mring kula nggih dipales-pales ki ya pales tenan. Yo, mangga. Langsung langgang. Celuk, Pak, mangga. Sak pinten nggih? Yo nggih. Yen tak rasa ratu rasa jroning ati tansah kelingan kembange netra godho aku rino wengi pancen nyoto yen sirupa nora mitayani ananging aku wis kebacut tresno angel nggonku hangon jati apamu jiku ambok bisa hakatekan setiaku katresnanku ternyata elok. Terus lali ya.
Penyanyi aslinya nembe lenggahan Banjar. Kula namung makili. Sinten? Nggih Bapak Haji Mama. Oh. Titim bangi. Yo ngalah. Anu mekleleken anu napa jenenge? Ketan. Oh. Jan. Apik tenan suara aku. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Katresno kang satu. Iya. Kaya ngopo iku bunga rasa jroning ati agatekan setiaku kang jonggonku urip iki jos tenan sesuk kula tak melu ajar nembang niki menika anu tugas paling berat niki pripun nek nembang niku niki melih no jamune sisan lho sing menika dalem nyuwun gungan anu mawon mangke kanca-kanca sedaya nggih ingkang mewakili menika kelangananipun ibu juga. Oh nggih menika nggih jamune nggih lajeng mangke menawi saumpami dalem boten saged nenggani pagelaran menika ngantos purna dalem nyuwun pangapunten sepindah malih nyuwun pamit nyuwun pangestu. Insyaallah Senin dalem wangsul dhateng Banjarmasin. Nggih. Ugi sedaya menapa ingkang sampun lumados dinten menika dalem aturaken dhateng panjenenganipun Bapak Tuwin Ibu Haji Imam Abror. Amin. Makili beliau sepindah malih kawula ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa pepindhan tuwin nyuwun pangapunten bilih wonten kirang-kirangipun mangkaten. Nggih. Matur suwun Mbak Limbu, Bu Cange, Mbak Apri, Mbak Tatin, Mbak Mimin, sedaya mawon warga napa namine? Mulya laras. Mugi-mugi tansah winantu karaharjan saya ngrembaka. Amin. Ingkang ugi mawantu-wantu kula suwun mugi-mugi channel Sanggar Cemara ingkang dalu menika absen mugi enggal saged rampung anggenipun mencari titik temu terbaik di antara kita semua. Amin. Mbok menawi menika badhe wonten hikmah Bu Cenge bilih Sanggar Cemara cadangan ugi badhe ngrembaka langkung cepet lajeng Sanggar Cemara utaminipun badhe enggal kundur malih. Amin. Dateng kita sedaya. Nggih matur suwun. Kalau pungkasi matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun Pak Pardi. Pak Pardi jauh-jauh nyetir sendirian. Ora nyetir sendirian. Saking nguter menika dumugi mriki. Ya. Kalau wau enjing Mbak Apri, Mbak Min, Mbak Tatin terbang bareng saya dari Banjarmasin. Ngeten nggih. Terus kula mudhun saka Banjarmasin berusaha untuk membantu adik-adik Sanggar Cemara menyelesaikan masalah yang sedang dihadapi oleh channel kita. Nggih, yes. Muga-muga ndang anu nggih kembali boleh kembali. Amin. Jamu. Siapa sing nyanyi? Mak Cici. Ya. Nah. Ayo. Sing ngendang siap ora? Nek ngono ya telu lenggah sik ra apa. Oke. Pisan kene. Yo Mak Cici. Duet karo sapa? Karo aku. Nggih, Du. Wel adalah. Tuwa iki. Ya, ya. Nya. Wis tak goleke nya. Ya. Wis entuk. Oke, yuk. Kendange ya. Ben sak rambahan nganggo anu sithik. Nganggo Mbak sithik. Yo. Dhisik jaman Mbah Jiman wis
dicoba ning anu Pak Pardi, Mbah Jiman pengendang kula dan penggendangnya Pak Tomo Pandoyo menika wafat tidak lama setelah wafatnya Pak Tomo Pandoyo. Nggih, sedaya dipun suwunaken mugi-mugi kinanjar kasuwargan jati wonten ing kelanggengan. Nggih. Terus aku mau ya matur karo Pak Pardi sing gaweke niki kabeh, sing mundhutke iki kabeh, gamelane, wayange, kelire, gayore sampai bangunan ini sing ngeguhke dhisik kadangku Mas Tomo Pandoyo. Nggih, saiki diteruske karo putrane Ki Jalu Tomo Pandoyo. Isih dadi sedulur kula warga. Nggih, monggo ayo, ya Bu. Jamune yen diombe awak waras sak lawase. Mbak Yu samang mriki kula tumbasi. Mangga-mangga sing pait apa sing legi. Legi wae tambah eseme bakule. Aja ngono Mas, raprayoga yen mangkono Mas dadi lara. Jamune cabe poyang awak mriyang bisa ilang. Mbak Yu tambah malih cabene buyang. Mangga-mangga janji orang dadak nganyang. Nganyang wae wong pengen nyanding bakule. Aja ngono Mas, dadi gawe yen mangkono Mas dadi gawe. Jamune godhong kates awake tes sak lawase. Mbak Yu tambah malih jamune kates. Jamu kates wong urip wajib sing beres. Beres wae wong ngesir karo bakule. Aja ngono Mas, ndak drawasi yen mangkono Mas ditukani. Jamune beras kencer awak kujur bisa mujur. Mbak Yu tambah malih berase kencur. Beras kencer manis kaya wong anggur. Yen kanggoku sing manis dhewe sliramu. Apa tenan Mas ngandikanmu yen mangkono Mas jaga Nggih, niki wau lagon jamune. Jane rong baiti dokoki ompak ngono Mas. Ning iki soalé antarane sing ngendang karo sing nembang terus pengen selak lekas sak limarake nggih.